Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo. Apalagi ngambil sikap nopo Begitu zaman Nabi jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak rasanya rawani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo bela Nabi jelas bener, jelas hakik, musuhnya jelas. Nah, itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man dzal ladzi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Qad ya'lamu wahul mu'awwiqina minkum wal qailina li ikhwanihim halumma ilaina. Wala ya'tunal ba'sa illa qalila. Kul ngucapo sira Muhammad. Pasti ngucapo ning gone wong-wong sing takut kematian dalam berjuang. Mantai sapa dza yaman iku alladzi ku wong utawa alladzi ku sapa wae yasin. Kang iso ngreksa sapa ladzi kum ing sira kabeh. Yujiru tegese nyelametna sapa ladzi kum ing sira kabeh minallahi saking ketentuane Allah. Inaro dalamun ngersano sapa Allah bikum ing sira kabeh ngersakno misale suhan ing kerusakan halakan tegese kerusakan wa hazimatan lan kabur bubaran saka arena perang. Sapa zat sing iso nglindungi kowe nek Allah menghendaki kowe kalah. Au yusibukum utawa mekenakno sapa Allah kum ing sira kabeh bisuin kelawan to elek. In aro dalam ngersakno sapa Allah bikum sira kabeh rahmatan ing rahmat manane khairan tegese ing kaabian. Kowe nek wedi mati iku lha opo? Misale wedi mati ya tetep napa? Mati. Kira-kira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul maksudnya mati jihad yang mesti bener ya maksudnya. Ya enten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak Kang, sing mbok endut Kanjeng Nabi mesti bener, musuh Abu Jahal mesti salah ya. Jadi cara nekat itu jos napa? Saiki mboten musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem yo abal-abal, musuhe yo rontok abal-abal kan ora jelas benere, ora jelas. Lah berhubung ora jelas kudune sikap kita yo ora jelas. Yo ora oleh tukaran saiki yo tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti ben. Nah, dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah ya. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran. Saiki boten teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allah. Terus kowe PD piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nah apik ya diapiki. Nah kono ngrasani yo kowe ngrasani ngono-ngono tok wae gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenan. Jadi ini ku penting kalau terang. Jadi nak ono wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah. Nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngene iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa. Ora mesti bener kula, bae kula kiai ini lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah welasi. Jadi orang-orang malah aku salah no pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur dibeli gak nyaur aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalan aku. Ya lah didik 2 juta kok ono duit 20.000 digawa wong. Mbok kagek iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso. Piye-piye duit iku kabeh wae pangeran. Sing digo Mustafa wae pangeran sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah itu mlebu ayat wa in kana du usratin fa nadhiratun ila maisar wa anta sadaqu khairun. Jong nak kowe dhuwitmu akeh sing utang kowe gak tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ibrokno mbok sedekahno luweh apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah, wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergency kok nagih. Kecuali
Ning omah gak ono beras, nek aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngalami ngono. Jadi ini wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Melarat wong nganti nek ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ono ketemu. Bosok sak Indonesia sama mosok melarat nganti. Nah, kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontono. Teng kene dawuh kitab hikam. Wong zaman akhir nganti kiamat ku apike elek apa meneh elek iki kula tak eling terus dawuh Bapak. Ha ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah ku ya apik, tapi ana elek. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjide dikangkangi. Iku mbok istiqomah mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imame tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imame ra gelem pensiun, alasane istiqomah. Ana teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwa khotbah. Tiang takwa watuk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno mati bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, koma mlebu swarga. Pas muni tiang takwa watuk. Terus muni Allah mlebu swarga. Terus dari mama ya baleren ba dadi khotbah. Akhire kalimatnya kacau. Mas maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk gigil. Terus no. Kacau. Nah ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah. Tapi mbok arani elek wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir itu seperti itu. Kowe ngritik wong tuwa iku ya salah, ya ono bener. Ya bener ya ono salah. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih, madhabuna shawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Kalau kita sedang beristihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi ya mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar mungkin. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya. Saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kita. Jadi pokoknya seru. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga. Pertanyaannya sudah gini, Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi. Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus, dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau konteks Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Bujal mesti salahnya kamu musuhi. Ini nggak masalah kita mati. Ini iskariman aumut. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu, terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh ruhin karena ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Oh ini demi hak. Hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kue PTM dicolok. Demi harga diri bajingannya mbok bedak nganti akhirnya kue dipateni toko mata ini. Pertanyaannya pangeran demi pitik wae kok paten.
Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya, sekalipun untuk perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama, sanggep aja bodoh bener itu sahabat masalah istihad. Tapi setelah sahabat, nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang wadihah yang jelas. Karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sedekah. Misalnya gini, saya sering ditanya orang, Gus zakat itu apa? Dikasih panitia masjid tadi dilakoni dewi. Ya, kue takut dengki atau takut api-apian. Nah, kue dengki apa yang komentari panitia masjid? Tak jawab apa yang masjid. Ben sifat dengkimu mbok lawan dewi. Gak Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponakan saya. Atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung. Tapi kalau ponakan misalnya kan sudah tidak tanggungan, tidak wajib maksudnya ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas dahulukan dil kurba. Orang yang punya unsur apa? Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi 1 kampung itu nanti ponakan saya untuk selawe. Itu ora kena tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman 1 jutaan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini corong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes cara kemoto lah sementing sak desa keduman. Kayak manuk doror Allah. Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini. Ini dengerin yang ada di Mu'in di anak. Zakat itu ashabnya akan 8. Pinten? 8 ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fuqara, masakin. Amil tidak mesti ada. Saya tuh ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus rame-rame berokokan tadi wong daftar. Kadang ya ana lanang wedok ya mau pacaran apa ya ora roh. Pokoke sebagian itu ya ora islami banget. Berokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil tak ceritane ngaten nggih Pak. Dulu amil itu Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya Madinah sampai Yaman jaraknya coba bayang zaman itu. Enggak naik pesawat. Sehingga cara untuk jazah zakat itu ono pantese. Tapi kalau ambil sekarang di masjid-masjid itu kangelan toro, tengok-tengok rokokan, terus ono sing nyugoi kopi. Terus disita itu sidik-sidik ngono iku terus. Lah iya misalnya terus ono Kiai Mustofa Dar, iku yo amil Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Yo ono bener yo nyatane amil tenan. Terus kula ada pendapat ora amil. Ngono-ngono tok wae kok bokai zakat. Karo dene sebagian mereka yang mampu S1. Kadang jurusan ekonomi untuk zakat. Oke. Nah terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti berapa kilo? 200 kilo. 200 kilo wong kere ning desa iku 400. Enggak tak latih kowe ben pinter senengan ngaji swarga neraka tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400 berarti untuk pirang? Setengah kilo. Setengah kilo itu kayak pakanan doro. Napa? Nak sing melarat 400 itu setengah kilo. Nak sing melarat 800? Berapa? Saiki atuk ora rata wong tok kemoto 20 kilo. Timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seberapa? Iku apa kanane manuk doro? Ayo jawab saya, ayo sing so jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye podo-podo pikir kok gak dibagi. Tapi ana ulama darani atok ora dibagi rata sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame kala bala tukrimun yatim. Nak ngekek iku ana mulyanane. Wong dikeki 1/4 kilo mulyano tangannya. Iya. Mulane wong ku mikir. Paham? Paham tenan to ora? Lah ngono iku jenenge istihad. Istihad itu mirip
Mirip-mirip. Itu jenis ra'yu naswa pun yahtamilul khotok, wa ra'yu ka khotokun yahtamilus. Pendapatku itu benar, tapi yang mungkin salah, tapi kayak salah, tapi mungkin benar. Misalnya aku fatwa, wong elek itu haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener sih. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku ujug-ujug istihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar? Mungkin. Terus ono sing bantah, ora ono hadise. Momennya yang kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sidik-sidik kan nyempriti hadis. Nah. Ya ono bener. Terus ono wong nek sing pendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasanya wong untuk wong sugih iku diburohno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburohno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kiri diburohno. Ya kadang ya ono salah, atau diburono lan numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misalnya, ya ono mirip. Lah itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku sawabun yahtamilul khoto wa khotoun yahtamilus. Sehingga mulai dulu lama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu kancane sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya ada kunut. Padahal beliau orang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Arwan wis kapundhut ditanya, "Lima adalah taknutu ya Syafi'i ya Abu Abdillah Julani." Ikroman li hadal madzhab. Aku ngertani madzhab. Tak contoh meneh. Iki kowe nek ora paham kuwi banget. Kowe salat zuhur dengan sadar, 1 rakaat rukuk 2 itu sah apa enggak? Loh, rukuk 2 kali kan? Di rakaat ula, kue rukuk 2 kali sah ndak? Menambahkan 1 rukuk, ndak sah. Sholat itu batal dengan menambahi 1 rukun. Jadi kena rukuk 2 kali, sholat zuhur. Sah ndak? Ndak sah. Nambahi sujud 3 kali, ndak sah. Karena termasuk sholat itu batal dengan menambahkan 1 rukun. Yang amdan sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? 4. Wes yakin? Wes tak takoki Mas jawab, wes keliru lah, kowe cah murid ta, masuk brengosen kan murid. Takbir 4 rakaat ku rukun apa sunat? Rukun ning bab salat jenazah takbir 4 rakaat itu. Sehingga dijelaskan salat jenazah itu rukunnya 4, yaitu takbir 4 kali, yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebetulnya salam. Tapi kayak Indonesia doa yang kayak jadi momennya. Sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung. Tak ono sing tahu-tahu haji ya. Takbir keempat sing tahu umroh. Ane Mekah langsung salam atau apa ibu dungo. Langsung salam. Tapi nak teng Indonesia dungo. Jadi dungane belum tidur nanti. Sudah sampean yakin kalau empat tadi rukun. Tak latih oke. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai 5 kali atau 6 kali, batal nggak dalam sholat jenazah? Loh enggak jawab. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu dzikri. Iso wae dekne nambahi akbar niat rukun tapi mujarradu dzikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun sehingga kalau nambah itu ya batal. Wong berarti nambahi rukun. Lalu jenis pendapat ini yang mirip bener mirip. Lah wong awam-awam kok kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah iku perelek meneh. Elek wong ya kowe iku anggere menyangkut dhuwit ngono ae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Wah elek meneh neraka. Omongan ngono mari neraka. Lah seperti itu. Terus tak bedhe meneh misalnya. Gak jawab ae. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat maghrib atau sholat isya atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustofa. Setelah Mustofa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Enggak jawab saja. Pertama. Terus Mustofa jenggot Mustofa.
Tapi jenggot itu sunat, muni jenggot mau ngenyak, mau ngelem raro. Ya Mustafa kan sering jadi imam. Nah, Mustafa wis salam, wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa wabarakatuh? Itu biasanya apa? Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rodok banget, maka sholatnya makmum batal karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Masuk akal orang? Nah, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada sholat? Makmum sopo, makmum Mustafa. Lah saya kira ora salat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah ada salat? Aneh enggak? Aneh. Kowe ora ro anake mergo kowe iso ngaji. Lah ya kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe terus ngerasa aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nah eling tapi ya. Setelah imam salam itu dia masih salat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal pertanyaan? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Kamu ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Tidak sholat. Maka dianggap batal. Ada ulama mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutamimati sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ora batal. Lah ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ra mutu mah ngono kok dibahas ora dadi dhuwit. Lah iku sing elek. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama langsung ngadeg. Tapi sing loro ya sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Jika di pondok saya di pondok sarang gitu separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih wong imam harus keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Enggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah yang seperti ini kok pede mbahmu, wong padha kaya iya. Ini mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede mbahmu, wong ora mesti bener ora mesti salah kok pede. Kayak perang zaman akhir, kowe kok pede iki? Misalnya kowe gubeting partai tertentu zaman akhir, kok iso gedeng iki? Kok penggane anakno dangdutan. Masamu sing delok partai iku tok. Iya ora. Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki senengane anak pengajian. Partai sing mbok musuhi iki nek pas pengajian yo teko. Wong sing nekani pengajian pas dangdutan yo teko. Wong majmuk Indonesia iku. Paham? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap ora iso karena potensinya sama. Makanya masyhur ya dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur. Syakik Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung, itu patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini ada beberapa burung yang menangkap belalang, kemudian dikasihkan sama burung yang cacat. Singkat cerita yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syakik Al-Balkhi terus punya kesimpulan, gak ada gunanya jadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Sebelah rezeki yono. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Kenara roh itu banget. Itu tokoh sufi terkenal Ibrahim bin Adham. Setelah matur ya guru, saya memutuskan jadi orang sufi, nggak ada gunanya saya nyari uang banyak. Ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar. Mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa? Rezeki. Gurunya diguyu-guyu. Dia kue iktibar be manuk sing dikai mangan.
Wes jempor lah iso mangan nggih ya guru. Goblok-goblok bocah kok. 5 adalah tak tabiru anta bil mut'im. Maksudnya kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan? Kok orang idolakno sing memberi makan? Ngaji le dong al yadul ulya khairun min hadis. Iktibar kok ambek sing dikai. Susah apa sih iktibar mbek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat sing ngekei. Bersosial tinggi. Aku apa niru sing tukang ngekei. Ini kan contoh. Ada orang yang cara berpikir niru sing dikai. Jadilah makhluk-makhluk pasen. Paham nggih? Tapi cari bro, lah apa kowe kok itibar mbek sing dikai mangan. Lah padha-padha itibar atuk sing manuk ngekei mangan. Wong Nabi dawuh al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Sing ngekei luwih mulya timbang sing dikai. Semenjak itu tobat. Anta ustadi hak panjenengan dan guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar salah alamat. Kowe makmum amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imame wis bar. Mbok enteni apane wis ora imam. Tapi wong dekne rong salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dinteni wong PP urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo. Apalagi ngambil sikap nopo Begitu zaman Nabi jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak rasanya rawani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo bela Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Nah, itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mbek mubalagh iki ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukum kok nganggo podium teh akeh nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato, ngapain ngaji Abu Hurairah ngomong nama itu hasanatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin enggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Enggak jawab enggak? Enggak mungkin. Tapi kayak gedeng sing nggawa syiar Islam yo mubalagh. Sing nggawa ramene dunya yo mubalagh. Piye Islam butuh syiar. Butuh rame-rame makane. Ya sudah kita terima, tapi aja mbok cocokin, mbok cocokin. Lah ngapain terangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC macam-macam. Lah nek dakwah ngenteni ngono ora efektif. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah enggak? Enggak kan? Tapi kayak gedeng balik gitu, sombong sing gawe syiar Islam. Dukung ya geblek. Ya terus dia kesulitan, dia biasa. Nah sing payu ben payu kok agak payu dhewe. Ya biasa wae ora usah disikapi karena tidak jelas. Nah, saya mohon sekali zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. Ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilul shawab. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar tapi mungkin salah. Tapi pendapat kamu salah tapi ya mungkin. Itu khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Jadi eling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang enggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhnya mesti batil, atau mesti salah. Eling-eling. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang berdasar ayat iki terus kowe perang. Merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Antara sipil kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye mboten. Intinya pokoknya kula suwun sanget ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham jadi wawas nak kowe salah paham. Wala jiduna lan ora medhi sapa ngake lagu maring wong akeh midina sangilane Allah liyane Allah walian ing penolong. Yan fa'u kang manfaati sapa wali kumeng wong akeh wala nasiran lan ora sing nulungi. Ya fa'u kang nolak sapa nasir adurra ing bahaya anu saking wong. Kaya alamun teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awwiqina ing wong sing ngendon-ngendoni kabeh musabbitina sing ngendon-ngendoni kabeh. Makanya kalau suwun gitu, dengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok itu ojo pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewet itu ya bener. Yang duit 20.000 digo rokok be ngopi. Orang gue tuku beras. Nah kalau sing cerewet ayo kacau secara ekonomi
Tapi wong wis melarat ora oleh di hiburan rokok ngopi ngono nak stres malah. Ya dadi sebagai kita wis sukut ngono ana khilaf ngono niku kita. Kulo sering dilapuri wong kula kiai. Gus, niku lho kandhani wong dhuwit 20.000 ora go tuku beras malah go tuku rokok. Nah, jare sing lanang jape enak. Lah ya Gus kula niku santri zina rawani dan bukan rawani hiburan rokok jenengan haram lho. Nah kula stres malah Iku kan yo koyo bener koyo. Ya gua akhirnya sing wedok tak omongi mulane nduk urip sing keramat dadi gak gantung wong lanang kok yo mending kono. Lan donya-donyane bapakmu go mulai dadi dhuwit. Ya aja gantung wong lanang. Sing lanang yo tak omongi. Dadi wong lanang nak diwane sing wedok iku aja bantah. Mungkin ku salah kok bantah. Ora Gus, atok kula siap menang syaratnya tetap boleh rokok kopi. Ya alasane ngono. Ngomong sugih iku hiburane saged di toko, di mobil, di opo. Hiburan rokok be ngopi kok ora oleh. Bar. Kalau cek eling betul lu dikenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Terus masyhur. Kulo ditamoni ki loro wis mati tuwek. Iku ngono. Gus pokoke kula tangkel jenengan jenengan jawab terus kula samina wae to. Kula niku kiai, hiburan kula rokok pojok langgar nak dali. Iku di grup rokok pojok langgar. Kok nak tapi pentek diusep-usepno tembok pokoke ngono iku lara rapi ora nganggo asbak hiburane. Ya alasan kula niku kiai, demenan yo ora pantes mbok biskop. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok musala. Lha iku nak haram pisan wis gak duwe. Mosok jenengan jek ngaramno. Dadi takok tapi takok tapi giring. Aku yo wis kanggo kowe gak haram. Wah, anggere wong diceritani umum iku salah, cara Gus Bakar haram. Terus nyalano MUI. Padahal kula nggih setuju wae pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI yo muni haram. Pantese wong iku yo muni haram. Kan padha ora roh cara Allah piye kan padha ora roh. Kok menduga? Nah, khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu udah. Juga tuh kalian ngomong ini, sholat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Sholat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak sholatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram mau wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpamane Indonesia wajib persis ambane Ka'bah berarti luas masjid wajib 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ana sing ora madhep Ka'bah kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng sofe do dirubah. Jadi alasane GPS salah cara ya malas iki. Ora falak kak ora aku. Aku ngaji lagi kurang tahu lagi gerem. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah itu wajib ainul Ka'bah nak kowe dekat Ka'bah. Ya ning jero masjid. Nak di luar itu cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran fawali wajhaka syatrul masjidil haram ora satrul Ka'bah. Kok apa wis pirsa umpama satrul Ka'bah luasé 16 meter berarti masjid luasé wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Ke sofi lho kok bener Allah, asal luasé 20 meter. Tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak, nanti luar iku. Kali sekian negara, waduh Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkar. Tapi nek ana sing nertibno kiblat yo keben nggo ijtihad yo oleh kula yo setuju. Ben di kegiatan. Wong pancen tugase ngono. Lah kula sebagai ulama tugase yo gawe gampang. Ngadeg ngulon yo sak kok repot to. Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Salat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo sehingga salat melengaklah sah. Asal dadane tetap madhep kib. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arabe muwajah. Muwajah sangka kata wadhun, berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak. Gak sah. Berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur.
Iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener. Rai ono mungkin bener, piye bahasa Arabe muwajah. Muwajah madhep saka kata wadhun. Misale kok ngene iki aku adep-adepan mbek Mustofa, terus kula melengos. Wong darani cek madhep to ora? Ya jawab ya. Yo ora lek kang melengos kok. Kita Gus Bak gak seneng mbek Mustofa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep to. Madhep. Nggih boten darani melengos kok. Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustofa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira Gus Bah itu benci sama Mustofa. Akhirnya pas ketemu itu melengos, tidak menghadap. Orang Jawa gak madep. Ya, dan itu kalimat itu sah. Ada yang komentar gitu sah. Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yus ngerti aku melengos ngene, ditakoi. Gus Bah ning ndi? Ngarepe Mustofa. Cek melengos si orang. Berarti angger wong madhep ngulon mbek dadane ya ngarepe Ka'bah. Ya wis sah ngono itu. Bener gak kalimat itu? Nah yang seperti ini bener-bener khilaf kayak iya, kayak tidak. Ya sing keliru masih ngomong ngono kok dibakar. Terus untuk opo? Markai. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo sehingga kita tidak pernah membatalkan sholat wong sing ple. Nah, asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam madhab itu kira-kira seperti itu. Nah yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik itu dalam perang-perang sing mesti bener musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda dijajah Belanda, Jepang. Itu kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Islondo penjajah, kafir bisa. Jepang wis penjajah, kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi kita ya bingung. Kita istighosah Arab Saudi ya istighosah. Kene sholat hajat ben menang, kono sholat hajat ben menang. Lah aku misalnya jadi ulama takok ya bingung. Gus bela sapa? Mbah ora roh. Untuk sing nyerang londo wae. Jepang. Lha umpama Indonesia diserang Arab Saudi. Kene diimami Masjid Istiqlal Arab Saudi dipimpin Sudes. Bingung enggak? Kono wae perang itu balik kene yo kono salat hajat kene yo salat. Bingung enggak misalnya? Ora bingung ya wong ngawur, mesti bingung kok ora. Pantese kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Mulane jadi kalau suwun malih gitu. Jadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salah, tegas bener. Ya. Tapi nak ora tegas ya kowe sikape ra perlu jelas. Ojo kok malah di komentari. Ya itu sikapnya enggak jelas. Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. Al halal itu bayyinun, halal ya jelas wal haramu. Tapi ana kata-kata wa bainahuma umurun mustabihah. Tapi ana sing kaya iya kaya ora. Lah nek kaya ora ya hukume ya ora jelas. Kula nyontono bolak-balik kaya ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok doi mbok sing mareki wong fasik terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedusan. Mergo ora gelem mareki, akhire dipareki wong fasik. Tapi nak ke fatwa kiai wajib mareki, engko nak kecelakaan yo repot. Tapi nak ora mareki terus dipareki wong fasik dadi suasana fasik engko desa yo repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Terus aku ditakoki, "Piye Gus hukume rugen mareki rondo pojok desa?" Mesti jawab yo, "Ya apik nak rugen tetep apik." Ya elek nak dene dadi elek. Jawaban kok ora jelas. Memang enggak perlu jelas. Mau misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kampung rusak enggak jadi suasana fasik. Rusak. Tapi nak diurusi rugen kan. Ayo ngaji Aqidatul Awam yo kok ngarep, sing ayu kok ngarep. Paling kan ngono-ngono tok. Kan zina mesti rawani to wong kiai yo. Umpama kubel to yo terus tak wayo gelem kan mesti ngono-ngono tok. Memang enggak ada solusinya yang seperti ini itu mustabih. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat, yo rawan maksiat. Tentu kita ini yo potensi ngajak apik, yo potensi ngajak. Maka hukumnya juga enggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin ape rono ngajak mahram, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahrame lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik.
Dakwah kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Dong, nek ana rondo, kowe nak dakwahi aja geman wong lanang mlebu wong wedok dhewean kecuali ngajak kon." Masalahnya seneng ngajak kanca tak dhewean. Misale santri mau ngayu. Dhewean lah ya, kiai muni dhewean. Tapi nak dhewean kan mlebu layak luwana rajulun bim raati. Orang itu enggak boleh persep. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya mirip. Nah, sekarang orang itu serangane takok. Hukum kudu tegas, hukum enggak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram tapi ini masalah wa bainahuma umurun. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip. Ya hukumnya ya enggak tegas. Kayak piye hukumnya jadi bupati di Indonesia? Hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Koyo-koyo dadi bupati iku wajib. Ben iso ngatur perda sing nguntungno Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi, koyo-koyo haram. Kok awal-awal nglakoni awal sarana duwe sarana hak. Mulane ora usah jawab tegas. Pokoknya harus dadi bupati mesti elek. Goblok berarti iso ngaji. Mesti apik kok ora roh buktine tangkep KPK piro. Nah, tapi ya kudu koyo aku. Hukumnya piye, Gus? Hukumnya ya piye-piye, delok perkembangan. Tapi hukumnya piye? Ya hukumnya ra piye-piye delok perkembangan. Hukum kok delok perkembangan. Ono nek fikih, ya ono iki tak mulai. Ono ya ono iki tak mulai fatwa hukum melihat apa? Berkembang. Ya karena masalah ini enggak bisa dijawab, kan yang bisa jawab waktu. Paham ya? Eling-eling ojo geman ben nuntut hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan wa bainahuma umurun mustaqim. Pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok pantes-pantese bodho kan. Ajane kula iku yo teko ngaji ning kene yo do tamu kula tesih kathah. Tapi kula ra mulang sampean yo do. Muayam mulang kok ora mulang. Jadi separuh dolim, separuh soleh niki. Kula nu jadi tamu wong Sulawesi nganti saiki ora mulang. Kon mulai dari ngenteni kula kok Jawa Sematen. Repot. Kula sering ditamu kotok, maksudnya iku fanatik kula. Dong kula niki ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak anteni iki. Jadi kiai zaman akhir koyo kaya dawuh hikam. Zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh. Elek. Wis gak ada pilihan sudah. Tapi ngene iki sampai sudah luar biasa kondisi seperti ini sudah luar biasa. Ketika Kanjeng Nabi itu wong nyekel agama ning zaman akhir iku al-qabid halal jamro kaya wong nyekel wowo. Ngelola wowo iku angel barat. Mbok tinggal mati, mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok kowe nyakal digo godhog banyu ora mateng. Dianggap adem dicekel. Kowe angel. Wa innahu kal-qabid halal jamro. Tapi dawuh Nabi wa innalahu misla ajri khamsina minas sahabat. Dan bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena kowe misalnya nggih madrasah diniyah semangat, wong ku melayu. Bocah semangat urun tertib, ta saiki melayu. Nggih madrasah diniyah ada semangat bubar murid. Nah ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ora apa-apa, ora nggawa kitab yo ora apa-apa. Wong sing umum disipline ngono mlaku, bareng agama disiplin kok Bu. Iku koyo nyekel wawa iku mbok tenani ya ngono-ngono wae. Mbok sebul ora dadi api. Mbok barno mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati, dikelola ya ora berkembang ngene-ngene tok. Apa kejo ngaji aku terus do dadi wali ketok ayo do. Perkembangannya ya gini-gini. Ayo madrasah ning desa-desa umure ra wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu. Bocah sekolah raniat sering gak hadir. Jajal sekolah-sekolah umum. Hadir. Tutup gerbangnya gelem. Apa kuwarek jo melayu, sumpah. Sekolah madrasah. Terus karek malah balik kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Ya to. Mbok baro kok sawangane gak profesional, kok kok gak. Ya tapi ku nasib agama zaman. Ya ditampa wae. Mulane nggon madrasah mengkas mengkis iku ciri khas ahli sunnah wal jamaah. Repot. Ning ndi yo ngono apa? Ning ndi yo.
Ini ngomong nak sekolah karek, itu wedi. Diadepno BB itu wedi. Madrasah gak ngerti nak karek di sana sekolah. Ada gurunya tegas, terus ra sekolah. Paham? Iku wa innahu kal qabid ala jamro tapi wa inna lahu misla ajil khamsina napa minas soha. Orang yang ngelola zaman akhir, ngelola agama untuk ganjaran pinten 50. Wa dzalikal atil awan. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Itu tadi. Saiki wali murid itu ditarik sekolah umum 1 bulan 50 itu muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sawono? Piro? Hah? Piro? 20.000 jare akeh. 5.000. Subhanallah. Saya nak sekolah umum tarik 50.000 jare murah. Madrasah 5.000 jare. Oh, kok dadi kiai, dadi ahli swarga. Itu satu-satunya upaya wong soleh zaman akhir swarga. Bulat ning dunyane wis napa? Pun kula terusno. Qad ya'lamu teman-teman pirsa sapa Allah al-awikina ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni ayu sabitina sing ngendon-ngendoni mingkum saing sira kabeh. Wal qailina sing komentar kabeh li ufani maring bala-balan wae halum ilaina. Halum marina sira kabeh ta'ala tegese marina sira kabeh ilaina maring kita. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nak ana wong ape jihad belane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi, lha opo kene ngewangi Muhammad? Gunane opo? Ini ku cara mulai riyen nggih wonten tiyang-tiyang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. Wala tunalan ora nekani sapa ngake albasa ing perang il kita lan sing perang illa qali lan kecuali sithik riyaan wis krana riya wa sumatan lan krana pamer. Asyikhatan alikum utawi wong-wong khale dadi banget medhite alikum ngatasi sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medhit. Manane medhit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk bela Islam. Berarti dekne medhit tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan napa? Islam. Cara Islam jenenge medhit disebut asyikhatan alikum. Asyikhau jama'i syakhis, manane medhit. Medhit bil muawanati kelawan memberi pertolongan. Utai lafat asyikhau jamu sakhihin jami lafat sakhih. Bahwa di lafat asyikhau khalun dadi khal min dhamiri ya'tuna saing dhamiri lafat ya'tuna. Fa idza ja'a mongko nalikane teka al khaufu wa rasa wedi, ra'aita mongko ningali sira hum ing wong akeh, ningali yang guruna. Khale mbok ningali sapa ngakeh ile kamaring sira. Nak dikon perang malah pelolak Muhammad. Delok kowe pelolak. Taduru khale mutar-muter apa ayunuhum mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah pelolak delok Kanjeng Nabi. Kaladi kaya dene wong yuksa kang den liputi sapa ali ngatasi wong menal mauti mergo takut kematian. Dadi kon perang pelolak kaya mesti kaya mesti napa? Mati. Ya kados penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku pelolak mergo kaya nak perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya, Mas. Kaladi kaya dene wong ekana dzoril ladi utawa kadauronil ladi kaya ningaline wong utawa kadauronil ladi kaya mubang-mubange wong yusa kang den liputi sapa ali ngatasé ladi menal mati sangka takut kematian isakarati tegese rasa sakaratul maut rasa sekarate mati faida daba mengko nalikane ilang apa al khaufu apa rasa takut wahizat lan den dapatkan apa al gona imu pira-pira ghanimah salahku moko bakal nglarakno sapa ngakeh kum isra kabeh. Ada tegese nglarakno sapa ngakeh kum isra kabeh. Audorobu to mukul sapa ngakeh kum isra kabeh. Oleh nglarakno kowe bial sinatin kang para lisan hidatin kang cerdas utawa hidatin kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi ngono nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak trimo, alasane padha-padha Islam. Iki waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok malas kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih. Lali uang padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Iku pecundang mental napa?
Jadi tidak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem. Bareng tuh ghanimah yo bagian dari padha-padha Islam. Itu disebut napa? Napa? Fa idza dzabal khaufu wa hizat al-ghana iku salakukum bi alsinatin idadin asihatan napa? Alal khair. Asihatan krana iman alal khair ing atase ghanimah. Ai ghanimah tegese ghanimah. Manane ya tribuna tegese padha golek sapa ngakeh hak ing ghanimah. Kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku? Nah untuk ghanimah menika lu alam nakum ma'akum kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah malah mereka komentar tak kandhani ra usah perang, mulane ke mati. Tak kandhani ra ngandel, bareng momen menang. Mungkin bodo-bodo Islam jago diri. Jadi dibak menange iku munafik. Kelakuan ngono iku munafik. Mulai kau mengkono-mengkono kabeh. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe ra melok iku ra munafik. Mergo ora mesti bener ngono. Dadi iki bab iku tentang sing mesti bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe nak ra gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Eling-eling kok edane. Mulai kau mengkono-mengkono kabeh iku lam minu ora padha iman sapa ngakeh. Hakikatan iklam hakikat. Terus kalau ngaos begini gitu, tersebut. Kalau ngaos nafsu ibadah nginjang-injing gitu. Terus nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya usah. Terus sing bingung ngaji, sing ra bingung yo ngaji maksudnya ben pantes-pantes ya. Jadi bingung orang obat nopo. Ngaji ora diobat nopo. Nggih, niki kan cara umum wong gitu tersebut. Tapi kalau ini mari tanggalnya rati kajian. Kalau ingin ngantor di tanggal 24 niki kita tanggal 24 tadi lalai ingin ngantor di awal Ramadan niki awal apa? Di awal Syawal. Ulai kate mengkono-mengkono kabeh ulam yuk minu iku ora padha iman sapa ulaika hakikatan ilmu hakikate fa'ahbat. Mongko nglebur sapa Allah amal ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ndak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka fa'ahbat mongko nglebur sapa Allah amal ing amale wong akeh. Wa kana lan ana apa dari mengkono-mengkono peleburan dal kalibat itu tegese mengkono-mengkono peleburan ala wa ing atase Allah ya kiron ku gampang. Biro dadi kelan kersane Allah. Ya sabuna nyangka sapa ngake Allah zaba ing pira-pira pasukan minal kufar iku lam yadhu ora bakal ngire sapa ahzab ilama kata mari Makkah. Mergo li khaufim krana wedine wong akeh minum saking kufar. Wa iya tulan namun takwa iya kila namun teko sapa Allah zabu pira-pira pasukan kafir karotan ing dalam tempo ukra kang liya. Ya wadu mongko padha seneng sapa ngake. Ya tamanno. Tegese padha seneng sapa ngake. Wong akeh munafik man law annahu diparil saat temne para munafik baduna iku desa kabeh. Desa fil arab ing dalam pira-pira desa. Iku baduna iku beduwi kabeh. Baduna iku beduwi kabeh fil arab ing dalam pira-pira desa. Ini kalau terangno, kalau suwon namun tersinggung. Ini masalah hukum agak sensitif. Tapi tetap terang. Dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiang Jogja kota. Kemudian jadi wong putih. Sing desa kene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul. Hah? Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten. Babut ta'arruf. Ta'arruf itu mendesokan diri, apa? Mendesokan diri. Gini kan ana keterangan, mon kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya muksofa. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah. Mekah itu disebut Quran Ummul Qura. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para petarung, baik petarung madhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Di sini kan ya wong rebutan wedok terus jadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya pusat pertarungan, pusat persahabatan. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta, ya potensinya bisa jadi presiden, misalnya. Nah, ini ruang tenan. Masalah ini hukumnya pengiran ini agak sensitif. Awas jangan salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah. Dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurkan ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan gak ada sisa Islam.
Sehingga orang yang kadung hidup di Medina ini tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah berarti Ka'bah untuk digoni wong kafir, digoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama orang yang sukses di Jakarta, misalnya Nyun Sewu punya majelis Rasulullah, atau punya maulid yang top, atau punya penggemar fikih yang top, itu sebaiknya nggak usah pindah di gunung itu. Karena sekarang Jakarta itu niklab besar, tempat maksiat besar, orang dandutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah, sudah tua ya ingin apa? Istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Medina. Ini rukono gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih. Ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Medina. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Medina apa menguasai Gunung Kidul? Enggak, jawab saja. Medina. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Medina. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Medina bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, orang munafik, ayo bangun Gunung Kidul, keaman di Medina. Itu disebut yawat julau annahum baduna fil a'rab. Mereka berkeinginan jadi orang bedui, maknanya orang yang nggak ngambil peran tanggung. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret apa 1 Maret? Serangan umum. 1 Maret. 1 Maret Jogja jadi objek serangan. Malah gue bilang, ayo cuma ke Jogja, saya ini pindah di Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda karena nggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk Ali Imam Bukhari, beliau punya bab hurmati ta'aruf, bab haramnya mendesokan. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja, beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja. Itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus manggon Gunung Kidul terus Jakarta dikuasai orang hanya nyuwun sewu dengan tema seks, tema judi, tema macam. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macam-macam. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'aruf berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik celek wong munafik pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka yawadu law annahum baduna fil a'rab. Malah mereka berharap kepengen jadi wong desa sing mau ngorek-ngorek berita tapi ra melok berperan mau yasaluna an ambaiku mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Lan jogeman dadi wong saleh. Misalnya koyok lagi wong berebut ngalano Ahok urun yora bela yora metakok sing menang sapa? Nak kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengin dipimpin non muslim, kowe wong Jakarta lho. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul kok takok piye kabare menang sapa? Itu disebut yawatu law annahum baduna fil a'rab yasaluna an ambaiku. Do seneng dadi wong desa, gak melok ngambil peran, tapi seneng takok kabar. Waktu gare ki ponakan terlantar, gak ngambil peran kok takok, "Piye kabare ponakanku iki? Isih urip to?" Bareng krungu sugih diparani, "Nah aku melarat, yes, aku tak ndongakno Pak Hajo." Iku kelakuan apik ta elek. Mesti nek pejuang, cek sugih, cek melarat iki ponakanku tak rumah, tak awal. Paham ya, jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang yang biasa punya peran di kota, ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hashim ya ikut Maksumi, Gus Wahid pernah jadi menteri, Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuh itu gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kok ya bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga.
Cek elek utek. Dikelola lang fase kemo. Dikelola kiai curiga sing mbok mau niku opo? Mok senengane takok yas aluna. Kan apa itu? Takok sing menang sapa? Kan sing menang kancane diparani. Dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melo. Mun delok patur. Mareni kelakuan ngono iku. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? Yahsabunal ahzaba lam yadhabu wa iya bil ahzab nak musuh teko ya waddu law annahum baduna fil a'rab yasaluna napa an ambai. Di Pulau Suwon misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung. Karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai rawani bertarung, kota itu semua anak-anak bermaksiat, yang diantara beke mergo petarung soleh, angkat anduk. Paham ya? Paham tenan tuh? Tapi nak wis asli kue desa ngene iki, ya wis terusno wae. Kalau sama nggon kota, gak kuat di manem. Ya ini jelas ya, napa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna napa? An baik. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap jadi wong desa. Eka inunate tetap kabeh fil badiyati ing dalam desa. Mo yasaluna tokak takok sapa ngake an ambaikum saking cerita-cerita sira kabeh. Perang rawani tapi tokak takok. Ijo geman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya. Ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena murah lanang. Mana kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai terus diceritani gue jarene ora iso ngaji mbok bodho ben iso ya tak tekani tak ulang. Ojo kok terus ora tak ulang kula kabar piye kabare Mustofa cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pintere tau tak ulang. Bareng goblok mari ra tak ulang. Ngono ora usah. Adepi Mustofa ulang. Masih jigo tenang ulang. Adepi gentle napa cukup malah di ora diulang kok takoki kabare iki cek urip ta ora cek ngaji ta ora oleh mental bedui mental yang munafik eling-eling enggak boleh orang bermental napa law annahum baduna fil a'rabi napa yasaluna anak jadi termasuk sifat elek napa enggak ngambil peran terus urip menutup diri ya tentu menjadi desa itu udah harus secara fisik. Misalnya tetap di kota, misalnya ada orang kiai top di kota manfaat, tanpa ada emergensi, tahu-tahu menutup diri terus dia ada ngelola masjidnya, agak ngelola majelis taklimnya, ini pun haram. Karena maksiat dikelola secara baik, ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri. Berarti dia ridho kebaikan berhenti. Ya elek tuh, wong dunya itu. Allah ngutus nabi, ngutus ulama itu ben ana kebaikan. Lah iki ana wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglareni tafsir Jalalain teng mriki kan aku ra kiye Jogja. Sing dosa ya kowe ra iso terusno. Mulane jembe nek kula pra iku kudu ana sing mulang, kudu ana sing terusno. Lah ora iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampean di iku lho, di idolno maksudnya di apa? Di eliminir kowe niku di Indonesian Idol. Jadi ono apa? Kompetisi ini, ono seleksi ini, kok di karantina, kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh. Kon maca lamtar jaman, maca lamtar diman. Ana wong latihan ngaji tak kok lamtar diman manane opo wis golek ning kamus nganti mati ora. Ngoso ana kosakata kok lamtar diman. Sebelum aku bapak kayak lamtar orang yang ngali sopong itu daman iket. Jadi macamnya langsung lamtar di mana? Mana ono wong mati gara-gara korban titik. Masyhur guyonane ulama-ulama di sini. Ono wong ngaji rapati iso ngaji tapi melintir tanpa guru. Maca al-habbatus sauda dawaun min kulli. Habba itu biji hitam, jadi biji hitam. Habba itu biji hitam. Iku obat. Dekne kitabe mbok kliru, kok tulisannya al-hayyatus sauda dawaun min kulli. Ular hitam itu obat dari semua penyakit. Akhirnya golek ular hitam. Menawa kecekel kobra bobot dicekel, cokot mati. Lah ana cerita korban titik, no. Jadi mesti ini lafate al-habbah, titiknya satu maknane biji.
biji hitam. Dene titike loro no. Saya. Ulo. Dene golek ulo digo mate. Aku khawatirku nak semulang ragu itu jadi titiknya tambah. Itu bisa kredit kok. Bisa apa? Kredit. Ya eleng-eleng ya kula suwun sangat ya. Orang-orang yang kaya di kota, yang kaya di Jakarta, jika tidak ada emergensi tetaplah di kota. Atau enggak harus kota desa, siapa saja yang peran kebaikannya masih aktif sehingga ditakdir bangkrut, ora usah membangkrutkan diri. Karena kebaikan yang dikersano Allah itu piro-piro iso jalan barokah iku. Wong elek wae dikelola, prostitusi wae dikelola, bandar narkoba yang ngelola dagangan. Kok kita kebaikan wis ditakdir Allah mlaku malah mbok menghentikan apa? Sendiri. Iku sifate wong munafik. Baduna fil arab yasaluna apa? Ana. Terus kecuali kula sok ben wis khatam, di alasan takut pangeran kok leren hak ngaji meneh mon khatam. Lah saiki Jogja apa serana sok? Nggih khalifah. Apa tak sebut kok? Ruben Tuhan to tak sebut. Aku ganti seleksi mungkar nakir dhewe. Ojo Jibril sing tak sinten. Dadi seru, eliminir gak cocok digodam. Sing salah langsung apa? Budok. Eleng-eleng ya ampun geman kowe di mental apa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an. Misalnya kamu jadi hakim yang adil atau jadi pengacara yang adil yang objektif. Jika kamu digunakan LBH itu dan kamu soleh, kamu harus di situ terus, jangan pensiun. Karena kamu tahu teman-teman kamu itu tidak benar semua. Sekali kamu pensiun berarti tidak ada orang benar di situ. Kamu jadi orang yang menjaga uang negara, misalnya di Departemen Keuangan. Kamu benar, kamu tidak boleh mempensiunkan diri. Karena sekali kamu pensiun di situ nggak ada orang benar. Pokoknya contohnya di sini tidak harus kota desa, sementing kamu di satu komunitas atau pekerjaan di mana kamu benar bisa mewarnai kebenaran, nggak boleh berhenti. Wes berhenti mau takok kabar. Itu kan pecundang. Misalnya kamu kerja Departemen Ekonomi benar, kredibel. Dari itu metu, barang metu takok kabar itu ya kabar Departemen sini. Cek melaku tahu. Itu pecundang, nggak boleh hanya takok ya salunan apa? Anambai. Jadi kalau suwon ya, kalau kamu bisa ngambil peran, ya ngambil peran. Ojo mau takok apa adoh. Itu sebut apa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rabi yas'aluna apa? An-nabai. Law annahum mau sak temne ngake baduna dadi beduwi kabeh fil a'rabi ing dalam pira-pira desa. Kaimunat sing tetep kabeh fil badiyah ing dalam desa. Nanti kalau suwon nggih ben misale kula mutusno mun tuwa mboten ngaji teng Jogja. Kula jadi ajam ngaji ning tengah-tengah misale tuwa kabeh. Tengah-tengah Jogja Rembang ndi? Ndi? Tengah-tengah. Sing kowe ora kesel, aku ya ora kesel. Hah? Protesti. Sunane sapa? Dua pamit mbek wali setempat ya. Ora dengkon. Ora gampang. Sang ketua ya setahun pisan bar, no? Tahun pisan bar utawa misalnya sesuk mati ngaji tadi. Persiapan kok. Tapi yang jelas nih ampun leren. Kebaikan yang pernah kamu lakukan ojo leren. Kalaupun saya leren, ke ojo leren. Berkau orang arah leren. Misalnya aku leren ngaji di Jogja kan tetap ngaji di Bojonegoro nih Pasuruan. Sing repot nak kue nak leren tenan. Nak kulo kan leren kan paling sawangan tapi hakikatnya kan gak leren. Misalnya sekarang santri saya di rumah kan tidak ngaji karena saya pergi. Tapi saya kan tidak pernah pray, saya tetap ngaji. Misalnya saya besok pulang, sampai tidak ngaji kan saya di sana tetap ngaji. Jadi saya tidak pernah pray. Jadi bebas hisab. Allah aman. Belum aman sekali. Murah tahu pray, no? Ya waddu mongko padha seneng sapa ngakeh ya taman no tegese angen-angen sapa ngakeh lawan narum diparil sak temne wong akeh baduna dadi wong desa kabeh fil a'rabi ing dalam pedalaman. Manane kainuna tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam napa desa. Wis ning desa ora siap ngambil peran tapi kelakuane yasaluna takok-takok sapa ngakeh an ambaikum sanging cerita-cerita sira kabeh. Manane abarikum berita-berita sira kabeh ma'al kufar setane wong kafir. Manane ngeten Kanjeng Nabi teng Madinah perang ngambek wong kafir, jelas nggih. Nglawan kafir Quraisy. Paham nggih? Wong munafik ora siap ngadepi terus manggon ning desa terus takok, "Piye kabare Muhammad menang tak kalah?"
Nak krungu kabar menang njaluk ghanimah, nak krungu kabar kalah syukur tak kandhani ra ngandel. Mangkel ta ora? Kelakuan wong niku mangkel ta? Oh mangkel. Iku munafik. Ana jogeman di ngono iku jogeman. Walau kanu mbok mono sapa ngakeh fikum ing dalam sira kabeh. Hadil karota ing ikhlas tempo, maka talu mengko ora perang sapa ngakeh ila kalilan kecuali perang sing sithik. Manane perang sing sithik umpama ya melok ya mok riyaan krana riya, pamer-pamer tok, wa khaufan lan krana wedi minat ta'iri saking sing dicamah. Maksudnya melok perang tapi ora niat bela nabi, mok takut dicibir. Jadi orang di komitmen, dia perang mergo isin darani pecundang, isin darani penakut. Akhirnya ibu-ibu perang, tapi perangnya mau riyaan, wa khaufan minat ta'ir. Lakot karena teman-teman ono iku lakum kedhi sira kabeh fi Rasulillah ing dalem utusane Allah, apa uswatun apa contoh. Bika srisin iswatun. Lakot kana lakum fi Rasulillah iswatun hasanah. Uswatun hasanah. Bika sri lamza kan kasri hamzah napa? Iswatun wa dhammiha lan dumai. Nak kira kita no, uswah ya. Laqad kana lakum fi Rasulillah napa? Uswatun hasanah. Bi kasris hamzah iklan kasri hamzah wa dhammi halan dhammi hamzah. Contoh hasanatun kang apik. Manane iktidaan krana manut lan nabi fil kita ing dalam masalah babagan perang, wasabati lan tego ning perang tapi kabeh fi mawatinihi ing dalam panggonane sabat. Maksudnya nabi ku pas wayahe sabat tego ya tego, wayahe kita ya. Tapi tentu sing dadi contoh mutlak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan pemimpin-pemimpin gadungan. Itu mau anut ning gone Rasulullah. Mane laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh perang sing apik ya perange Nabi. Iku perang Nabi jelas benere, musuhe jelas salah. Mane anut Nabi iktidaan bi fil qital wasabat fi mawatinihi. Wong iso anut Nabi tenan niku wong-wong sing mentale iman gedhe wong. Badalun iman dadi badal min lakum sangi lafat lakum. Wong iku iso nyontoni nabi dijadikan idola iku kanggo sapa liman kedhe wong. Kana kang ana sapa man yarju arep sapa man Allah ing Allah. Ya khaufu tegese wedi sapa man ing Allah. Wal yaumil akhir lan arep pembalasan ing dina akhir. Wong nganti iso anut nabi tenanan niku nak duwe harapan dina akhir. Tapi nak PKI utawa komunis sing yakin ora ana swarga ora ana neraka nak mati dadi lemah tentu urip saenake dhewe mergo ora ana harapan hari napa akhir. Mulane wong iso saleh tenan nak percaya mbek hari akhir. Di mangka yarju wal yaumal akhir. Wa dzakarolan eling sapa man Allah ing Allah kasiran lan akeh. Dikhilafi man khali berbedani wong laisa kang ora ana sapa man uga dalika kaya mengkono-mengkono roja ilahi wal yaumil akhir. Wala